Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajlis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajlis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kedatangan kita pada malam hari ini dikategorikan pula oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan, nikmatani maghbunun fima katsirun minan nas asyad wal faragh. Ada dua nikmat tersebut banyak dilupakan oleh manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Alhamdulillah pada malam hari ini kita masih sehat dan kita doakan teman-teman kita yang sakit semoga diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena di antara teman kita masih ada yang sakit. Kula ki Mbak kemarin nggih sakit niki wau nggih tesih kademen numpak peda, dadi aku nggo mobil mesti elek. Muga apa nggo peda awakku kademen isikan iki. Bengi metu tak jajal metu sedelok kanyeben iki mang gak wani sepedaan aku isikan iki. Mega nek jarene dokter gak oleh kerja berat. Perkara asam lambung naik. Tapi piye gak iso pergawean ra kena ditinggalno, ya tetep kerjane ya rada berat, tapi tak gawe istirahat. Dadi anggere aku bar ke pasar sirahku ngelu bar ke pasar sirahku ngelu kaya balenan kaya zaman biyen zaman corona sing dhisik aku lara nika kan. Angger bar ke pasar sirahku ngelu tak turukno dhisik bar turu lagi pokoke tak istirahatno lah siang iki mang siang juga tak istirahatno nggih. Dan iki mang tak eman awakku ra nggo peda ben sesuk iki ana kajane Jatirogo mini sabu budal ngoten nggih, ndak masuk angin nggih. Nek masuk angin sesuk malah ra budal ginane wis bar pre nggih. Nah, kemarin kita membahas pembahasan yang sudah selesai nggih. Pembahasan sing kemarin apa pembahasan kemarin kae? Sing bab kemarin bahwasanya umat ini akan ada yang menyembah berhala nggih. Dan ternyata ketika kita teliti dan disampaikan kemarin ternyata sebenarnya sudah nggih. Sedikit demi sedikit sudah ada yang menyembah berhala nggih. Nah, keterangannya kemarin, sekarang ganti bab nggih. Bab ini penting sekali sebenarnya, cuma jamaah dari Jatirogo gak budal nggih. Karek Pak sapa? Pak Mariono kayak budal nih. Pak Mariono sepedaan nggih. Alhamdulillah ampun sepuh tapi gak kanyeben nih sepedaan kene Jatirogo niku. Jadi sekarang bab penting nggih, yakni bab tentang sihir. Sihir ini banyak terjadi di kalangan orang-orang terutama di Indonesia, di Jawa terutama itu banyak sekali sihir nggih. Sebenarnya di seluruh dunia ada nggih, termasuk di Jawa nggih. Jawa kitab-kitab sihire kathah nggih. Nanti akan dijelaskan di sini tentang hal itu nggih, yakni bab tentang sihir. Sihir itu adalah lawan dari tauhid, yakni dia itu merupakan kekafiran nggih. Jadi babu majaa fis sihri nggih. Utawi iki bab mertelake tentang sesuatu yang datang masalah tentang sihir.
Sihir ini cara bahasa sesuatu yang lembut tapi hasilnya nyata ya. Nyata ya. Ini Ibnu Qudamah mengatakan sihir itu as-sihru uqadun warukon. Sihir itu berupa ikatan-ikatan, warukon jampi-jampi, wa kalamun kalam ucapan yatakallamu bi yang dia mengucapkan dengan ucapan tersebut, au yaktubuhu au ya'malu syai'an, utawa tulisan-tulisan utawa amal-amalan sesuatu yu'athiru fi badanil mashuri yang memberi efek kepada badannya orang yang disihir, au qalbihi atau hatinya orang yang disihir. Ini menurut Ibnu Qudamah. Au aqlihi atau akalnya orang yang disihir iso terpengaruh dengan kata-kata tok itu iso terpengaruh. Mulane termasuk contohnya itu sihir sing dengan kata-kata itu napa? Hipnotis. Nggih, hipnotis. Jadi sesuatu yang apa itu perantaranya itu lembut, hanya dengan kata-kata saja dia bisa tertidur, langsung geblak. Kan nonton hipnotis kan nonton nggih. Nah, itu termasuk definisi sihir seperti itu diantaranya. Jadi mereka gak bisa mengelak. Para ulama mendefinisikan itu sihir diantaranya ada sebuah kata-kata yang dikatakan yang berpengaruh kepada akal, berpengaruh terhadap badan, berpengaruh langsung. Dijak omong moro-moro geblak, moro-moro gak sadar. Nah nek umpama carane iku nyata nampak nggih, digepuk kene aneh, ting langsung geblak, itu gak sihir, kan nampaknya nyata karena sebabnya tidak nampaknya nyata nggih, tapi berpengaruh nggih terhadap akal, terhadap hati nggih, terhadap badan nggih. Min ghairi mubasyaratin lahu nggih. Tanpa menyentuh nggih. Tanpa menyentuh yakni secara tidak langsung. Nek dengan disentuh dipukul langsung geblak pingsan, nah iku gak sihir iku. Nyata nggih. Walahu haqiqatun, sihir itu mempunyai hakikat. Hakikatnya nyata tapi carane halus. Faminhu ma yaktulu wa ma yumridu. Di antara bentuk sihir ada yang bisa membunuh, ada juga yang bisa menyakiti. Wa ma yahudur rajula an animraatihi son jukuk wong lanang sangka bojone. Yakni maksudnya piye? Fayamnauhu an watiha. Wong lanang ku aras-arasen ape ngloni bojone. Iku pengaruh di antara pengaruh sihir. Maune cinta banget, maune moro-moro idep-idep iku ape ngloni wegah. Aras-arasan itu di antara pengaruh sihir. Oh gak bisa, awale ku males nggih. Gak tertarik ambek bojone san. Apa ngeloni aras-arasan nggih. Ana model sihir niku kula diceritani pas kula tesih teng warung niku ana wong niku senengane demenan. Dadi ana wong lanang senengane demenan. Cerita dekne, aku ge biyen no akal. Lho bareng ngono, bojoku ngertine aku nakal. Aku didukono, kan? Didukono bojone ndukono bojone sing nakal limang, ben gak nakal yang njaba. Dukune sifate piye? Anune gak iso tangi. Dadi anggere wong wedok ayu lah, dia tertarik lah gak iso tangi. Dadi dia gak zina ning njaba. Iku didukono karo bojone. Dadi bojone cara mono pengen bojone mari malah nekani tukang sihir. Sehingga bojone iki mang yo gak zina ning njaba wong jan gak kelar tangi. Anune gak tangi, heeh. Ana model ngono kuwi. Lah ya ana cerita ngono. Aku lho diceritani. Ya iku termasuk bentuk dari sihir. Jadi gak iso apa modele ngantek sedasat iku nggih. Jadi gak iso tangi. Ora iso tangi kok. Tapi iku pengaruh sihir nggih. Sihir sampai seperti itu nggih. Paling dikek nomben-nomben karo mbah dukune to piye. Nah, utawa digaekno raja-raja utawa piye terserah, sing penting tujuane iku apa iku mempengaruhi jiwa dan raga seseorang. Jadi iso ngetil apa wong lanang saka wong wedok yakni fayamnauhu an watiha nggih, mencegah untuk ngeloni bojone. Wa minhu lan di antara sihir lagi ma yufarriqu bainal mar'i wa zauji. Yakni sesuatu yang bisa memisahkan antara suami istri, iso menceraikan sampai cerai nggih. Mulane nek iso iku nek rumah tangga iku angger rumah tangga omah iku rasane sumpek nggih. Mbuh iku disihir wong, mbuh setan sing teko ganggu, mbuh akibat awake banyak dosa sehingga setan iku mlebu omah nggih.
Maka rumah sing sumpek iku mang nanggage dienggo maca Al-Qur'an. Biasane wong jarang nek maca Al-Qur'an ning speaker ning masjid semangate setengah jam sak jam kuat. Tapi nek omah ra tau ngaji. Nek diloroi iku mbrebeki wong ngaji ning gone speaker, jarene wong kok ora seneng ngaji. Wong kula sering dikonokno ora seneng ngaji. Muga kula sing sering protes teng mriku nek ana ngaji dikane speaker. Muga mbrebeki tanggane memang. Saiki rada rame ning nggonku bahas masalah kuwi. Menawa ape dirapatno. Perkara ya iku mau ana sing protes gak aku tok to, Mas. Lingkungan sekitar asline ana sing susah nggih. Masjid nek kebanteren, nek model ngaji Al-Qur'an bareng dikek ndur masjid itu mengganggu orang lain. Sing aneh ape ndelok berita malah ra krungu, ngomong-ngomongan ora patek krungu. Iku sebenarnya mengganggu nggih. Kan wis ana aturane Pak Menteri. Jadi hanya 10 menit sebelum adzan, 10 menit setelah adzan. Selain itu pakai speaker dalam kan ngono. Sebenarnya ada aturannya nggih. Jadi nek omah rada gak penak nggih. Rasane sumpek nek omah kudu muring-muring, kudu tukaran ae. Utawa sing lanang gak kudu muring tapi sing itu kudu muring-muring utawa sewalike utawa anak nakal ning omah, biasane padahal gak nakal, rewelan, nganggo ngaji nggih. Jadi diusahakno iku di rumah setiap hari dienggo ngaji lah meskipun sak juz ngono lho. Meskipun sak juz nggih. Nek nggih. Nggih. Mesti sak juz iku sak itil. Nggih. Sak juz niku sak itik nggih. Nggih. Lah surat Al-Baqarah iku 2 juz nggih, ambekan 3 lempir sekitar sak mono nggih. Lho iku surat Al-Baqarah nggih. Diusahakno nggih, diusahakno sak juz paling tidak. Lho sampean layah-layah suwene ra kaprah lho. Layah-layah santai-santai mergawe sing panasen rekoso misalnya ning Tegal ngantek kemringet wae kuat pirang-pirang jam lho. Ya maca Al-Qur'an mosok sak jam, sak juz iku sak jam cukup. Nek wis lancar nggih. Tapi yo gak harus sak juz dulu, pisanan sak lemper, 2 lemper. Yo sampai lanyah di sini wis lanyah sak juz iku enteng ngoten lho nggih. Sing gare abot nggih jenengan misalnya sing gare abot ndres pertama iku mego gak lanyah macane. Asli niku. Sampeyan mlocone gradul, mulane males ndres. Nek mlocone lanyah meneh hafal mbek numpak sepeda iso ndres. Kan ngoten. Mbek numpak mobil iso ndres. Kula riyen niku tertarik iku ana Syekh ayo para masayah iku enek videone iku nek ambek perjalanan pene kantor, mbek nyopir, mbek ngaji. Ngono iku aku tertarik ke biyen sehingga aku nganti berpikir kita enggak harus ngenteni Al-Qur'an hafal. Hafalan sak pira wae ikulah yang dibaca. Gak usah ngenteni penak yo nek kaya wong hafid kuwi numpak mobil iso maca Al-Qur'an. Lah sampean apa gak iso maca Al-Fatihah misale? Kan saged, gitu. Iku sampean mbek numpak sepeda mbekan maca kan wis iku di luar kepala, sampean wis gak mikir iso konsentrasi dalan misal mergo hafalan nek wis di luar kepala wis gak mikir, gitu. Iso konsentrasi dalan mergo pas ramah saya kula gadah videone ngoten riyen niku. Jadi tak delok iku ya Allah, hidupe iku enak, ketoke tenang ngono. Apa udal ning kantor mbek ngaji ngono. Enak tenan masyaallah. Iku harus dicontoh meskipun hafalnya sampean misalnya Al-Fatihah, An-Nas, Al-Falaq itu juga Al-Qur'an. Nek saya pengen ngapalno lempiran sing rada ombo-ombo ya mungkin Al-Baqarah rong rai dihafalno kan bisa. Nih dan niku diwaca setiap saat sampean mbek traktor meneh malah ambek kok memang lumayan niku oleh duit, ambek oleh apa? Ambek oleh amal niku. Kan boleh kita baca Al-Qur'an di mana saja itu sebenarnya boleh asal tidak ning gone tempat-tempat sing kotor misalnya nang WC kan ngoten nggih. Dimanapun tempat kita itu boleh nggih. Meneh kula ngiri ini kok riyen niku ngiri niku asline kula kalih satpam. Satpam niku kan tengok-tengok penak tengok-tengok satpam asline. Iso ambek murojaah lho asline. Aku mikir ngono. Penak tenan satpam. Kula mergo riyen niku kula kan murojaahe teng warung kan ngono. Dadi anggen ngenteni pelanggan ketoke gak ana wong kula murojaah nggih ngapalno arba'in niku teng warung kula. Dadi murojaah nggih tak apalno. Bar ngono. Apa iku nek ana tamu hafalanku lagi nanggung nek ana tamu ape tuku aku malah susah. Cah urung bari nanggung. Malah ngono padahal ngenteni tamu asale tapi malah lebih asik ngapalno akhire malah ngoten. Jadi hafalan kula sing terbanyak justru malah kula pas teng warung ambek kula nang warung mbekan roh satpam anu apa iku kanca kula kan satpam. Anu apa iku misanan kula penak yo nggo satpam malah luwih penak. Kan lebih longgar waktune untuk murojaah kan ngono. Yo saiki gak nang warung yo saiki mbek nyervis ya murojaah kok mbek nyervis. Mbek nyervis lah murojaah. Ngantek dikenal wong jarene iku
Iku wong ndi le apa iku mergawe mbek gremeng wae jarene. Lho memang kita akan murojaah yang kita punya baik itu Al-Fatihah atau Al-Baqarah atau apapun itu kita ucapkan itu nggih. Ketika kita enggak ada perlu ambil orang lain kan enggak masalah kita baca. Kan udah dapat satu huruf berapa, non? Saged mawon toh. Saged mawon. Dan itu kita termasuk memanfaatkan waktu luang nggih, kecuali nek ketika sudah diajak omong-omongan mbek wong ya omong-omongan kan ngoten. Maksudnya ketika ada waktu luang nganggur nggih, ora diajak omong wong gak apa kan percuma timbang karo nglamun kan efeknya kok nglamun biasanya kan ngoten nggih. Nah nek kula niku kula pakai hafalan sing kadang nyantol eling hafalan surat apa tak baca ngoten mawon. Dadi otomatis uga tak rangkai saiki iki mboten. Sing tak ingat apa iku tak ulang-ulang tak baca lagi sehingga nempel seperti itu nggih. Nek gak ngono gak bisa, semua penghafal itu gak ono ceritane, gak mengulang-ulang, gak ada ceritane. Ya termasuk ustadz besar kula nate ngaku cerita aku ge ben wis tau ngapal Al-Qur'an tapi saiki akeh sing lali ngono. Kenapa? Karena tidak dimurojaah, karena dia itu ustadz gede niki cerita kula. Karena dia itu apa? Sudah sibuk dengan pekerjaan, sibuk ceramah rono rene. Ternyata hafalannya keteter gak dimurojaah. Memang harus murojaah meskipun Ustaz sing wis hafid lah nek gak murojaah ya ilang lagi. Hilang lagi. Mulane nek ana wong sing hafal Al-Qur'an ning dinding gremeng coba pae itu gaya engkek sombong. Jangan, iku dia mempertahankan berat sekali. Kula mang tak tandari Ustaz gede tenan Ustaz iki kelasé nasional. Iku terlupakan sebagian besar ayat Al-Qur'an dikarenakan sibuk dakwah dia ini gak sempat memurojaah. Nggih. Sibuk buka referensi apa ceramah gak sempat murojaah sehingga lupa hafalane. Sehingga lupa. Mulane saumpama ana wong sing ngapal Al-Qur'an kok ndrememel ning ora marek aja mbok paidu. Iku mono berat mempertahankan hafalan. Kadang-kadang dia gak wani memang ngono, cuma kan akhirnya terlupakan, rugi ngoten nggih. Ngono nggih. Omahe nggih terutama iki mau nggih. Nek omahe gak penak ben rumah tangga iku gak hancur. Insyaallah nggih nek rumah sering dienggo baca Al-Qur'an insyaallah tidak akan terjadi perceraian, insyaallah enggak akan hancur. Umpama terjadi ya wis qadarullah takdiri Allah mungkin kita kegoda setan. Mergo iku setan seneng nek cerai. Mergo pada zaman sahabat sendiri banyak juga perceraian kok itu usaha kita secara syariat ngoten nggih. Nggih. Sihir to. Nggih nanti niki ayate niki nggih. Engko dibahas nggih. Terusan di antara sihir itu wama yubghidu ahaduhuma nggih. Jadi sehingga membuat salah satu dari dua orang saling membenci ilal akhir terhadap yang lain. Wa yuhabbibu bainasnaini dan saling mencintai di antara dua orang bisa saling mencintai padahal maune tidak. Itu di antara bentuk sihir gendam bereng cara mono iku menurut Ibnu Qudamah di antaranya nggih. Terus sekarang wa qaulillahi ta'ala lan firman Allah ta'ala wa laqad alimu la man ishtarahu ma fil akhirati min khalaq. Al-Baqarah ayat 102. Iki awalane wattaba'u ma tatlus syayatinu ala mulki Sulaiman. Nah iki penting iki karena inilah awal mula sihir dan kita bisa mengenali ciri-ciri kitab-kitab sihir. Iki ning gone ayat iki. Tak bacaan ayate iki. Ayat iki tok iki sak sore niki mungkin insyaallah. Mun nggih sampeyan duwe aplikasi buka Al-Qur'ane ning Al-Qur'an buka Al-Qur'ane iku wattaba'u ma tatlus syayatinu ala mulki Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman niku nggih. Yani surat apa mang? Al-Baqarah ayat 102. Tak wacana tafsire mungkin teng tafsir ono kejelasane nggih. Ono penjelasannya dan tak ambilkan dari penjelasan ning gone tafsir Ibnu Katsir ada penjelasannya juga nggih. Iki sak ayat iki kudune bar sore iki nggih. Nek gak bar nanggung nggih. Engko nek wis adzan dilanjutno sampai selesai. Mergo adzane saiki maghribe wae wis yah mono lho. Saiki wis jam piro? Kan ngoten nggih. Engko insyaallah sampai jam 7 lebih nggih. Nggih, sampun ketemu sing pakai aplikasi nggih. Wattaba'u nggih. Wattaba'u lan padha manut sapa kelompok nggih. Kelompok dhuwure nggih. Dhuwure iku ana nggih. Nabada fariqum minal ladina utul kitaba kitabul wara'a dhuhurihim. Jadi wattaba'u lan manut sapa kelompok. yakni kelompok dari kalangan orang-orang Yahudi nggih, yang dia itu menjadikan nggih kitab-kitab
wong Yahudi dibalik punggung. Jadi wong-wong sing nyeleweng di kalangan orang-orang Yahudi. Jadi wattaba'u lan manut sapa kelompok sing nyeleweng dari kalangan orang-orang Yahudi nggih. Ma tatlu nggih, ma ing sesuatu ing kitab. Tatlu kang maca sapa asayatinu pira-pira setan nggih, ayatalat nggih tegese maca sapa asyayatinu pira-pira setan ala mulki Sulaimana ala ahdi mulki Sulaimana ing atase pada masa kerajaan Nabi Sulaiman. Iki awal-awale pada kerajaan masa Nabi Sulaiman. Mulane critane Nabi ana jin sing nyolong pencuri langit iku asline pada zaman Nabi Sulaiman. Jadi nyuri pendengaran langit, nggih, terus dikekno jin, dikekno dukun gawe rumus. Dadi kitab itu pada zaman Nabi Sulaiman nggih. Runtute tok ayat iki nggih. Minas sihri bayane saking sihir. Iki tafsire nggih. Wa kanat lan ana sapa setan. Iku dafanat nggih, mendem sapa setan tahta kursihi ing dalem ngisore kursine Nabi Sulaiman, sing ngisore singgasana Nabi Sulaiman. Lama nuzi'a nalikane nguasai nggih, den kuasai, den pundhut ngene. Apa mulkuhu kerajaane Nabi Sulaiman. Dadi biyen ana critane iku termasuk Ibnu Katsir ada critane iku Nabi Sulaiman pernah nggih kerajaane dikuasai jin. Oh. Gak ngerti to sampean. Jadi Nabi Sulaiman ku biyen niku duwe cincin nggih. Cincine iki nek ape nek kamar mandi ditetek, nek ape ngumpuli bojone ditetek. Iku Nabi Sulaiman. Wis ana jaman biyen mulane wong sing ahli cincin-cincin sing keramat saiki ku nek apene jeding dikon netek kan ngoten nggih. Tapi wong-wong sing salah paham. Salah pahame apa? Cincin Nabi Sulaiman anggapane wong-wong sing ahli kesirikan jimat iku dianggap cincin iki jimat. Tapi mboten jimat. Jadi cincin Nabi Sulaiman iku bukan jimat. Cincin Nabi Sulaiman semacam koyok tabut itu. Tabut sing menjadi tanda bahwa dia raja. Jadi cincin yang menjadi tanda dia raja. Cara Nabi Muhammad yo cincinnya Nabi Muhammad niku sing dienggo stempel niku. Ngoten nggih. Jadi sing nyekeli cincinnya Nabi Muhammad dadi pemimpin misalnya khalifah kan seperti itu. Jadi Nabi Sulaiman duwe cincin iku yo semacam kuwi tabut. Tabut iku peninggalane Nabi Musa mbek Harun niku. Yakni sing isi kotak sing isine apa iku? Isine iku jubahe Nabi Harun mbek Nabi Musa mbek tongkate Nabi Harun Nabi Musa. Ning kono fihi sakinatun ning gone surate iku ana ketenangan di situ bahwa ketenangane iku tabut iku engko iso omong tabut iku. Dadi zaman biyen tabut piring iso omong pada zaman ape perang mbek Talut iku nggih. Dadi Jalut nggih. Talut perang mbek Jalut niku. Niku kan wong Bani Israil niku gak iso nek gak ana tabut kok. Kan Nabi Sam'un kan ngongkon Nabi Sam'un ngongkon apa nunjuk Talut dadi raja. Bani Israil gak gelem raja iku kudune duwe tabut. Tabut itu kotak peninggalane Nabi Musa mbek Nabi Harun. Terus Nabi Sam'un ndonga ning gone Allah akhirnya tabut diturunno ke langit nggih, dikiringno malaikat nggih, dikekno Talut kanggo nglawan Jalut. Akhirnya wong Bani Israil beriman kepada Nabi Sam'un niku mau nggih, beriman kepada Nabi Sam'un terusan naati perintahe bahwa Talut iki dadi raja kan ngono. Ngono iku dadi cincin Nabi Sulaiman sejenis kuwi nek nyekel kuwi raja, nek nyekel tabut raja, nek cara gebiyen nek nyekel keris cara wong Jawa apa? Apa jenenge kerajaan Jawa nggih. Ana keris-kerise raja sing iso maris keris kuwi dadi raja kan ngoten. Memang kayak biyen niku ngoten modele. Nggih. Nggih to? Lah iku gak jimat alamate dhek tandane raja, SK-ne cara ngono nggih. SK-ne raja. Dadi Nabi Ibrahim Lah akhirnya ali-ali iki yo, ali-aline Nabi Sulaiman niku pas ketika buang hajat nih jeding dititipno pembantune. Dititipno pembantune terus setan pinter cling nyamar, setan kan iso berubah. Nyamar dadi menungso, nyamar bentuke Nabi Sulaiman. Ketok-etok metu ka jeding njaluk cincine akhirnya digawa Sulaiman palsu. Yakni jin sing nyamar Nabi Sulaiman.
Bareng Nabi Sulaiman metu ka jeding wis digawa Sulaiman palsu, pembantune Nabi Sulaiman ditakoki Sulaiman asli jarine, "Duh, kamu Sulaiman pasti kamu setan." Sulaiman asli didarani setan. Akhirnya sing nangik ning singgasana Sulaiman palsu yakni jin. Terus jin niki, mulane ning kene iki jin niki gawe apa iku? Gawe kitab. Kitab memang diisi itu apa iku diisi apa iku jenenge wahyu, yakni apa iku dicara mono sing wahyune Nabi Sulaiman. Jadi wahyu asli cara saiki Al-Qur'an sekitar 2 lare terus ngisore dikeki kata-katane jin niku mau, yakni rapalane jin dicampur. Jadi antarane cara saiki ana sing mujarobat iki isine Al-Qur'an mbekan kata-kata liyane Al-Qur'an. Al-Qur'an kata-kata liyane Al-Qur'an iku memper seperti sing digawe jin pada kerajaan Nabi Sulaiman. Niku mujarobat. Nek cara saiki mujarobat. Jadi timbule mujarobat sing maune ning kono ana tulisane Arab, nah iki wong Jawa anggere ana tulisane Arab wae, anggere ana tulisane Al-Qur'an wae jarine wis bener padahal iku sing gawe jin nggih piyen. Jin sing nyamar ning gone kerajaan Nabi Sulaiman niku gawe model ngono iku. Nggih. Nggih model ngono iku. Terusan akhire apa? Bar ngono, bar digawe didelikno, dipendem. Pendem ning ngisor singgasana. Singgasana Nabi Sulaiman dipendem. Nggih, dipendem ning kono. Bareng wis dipendem, nggih, Sulaiman akhire melalui sesuatu yang proses Sulaiman dadi raja neh, nggih. Terus sampai Sulaiman meninggal. Jadi sing dipendem yo gak kuwi tok, engko ana mendem neh liyane apa mujarobat sing nomor 2. Jadi mujarobat sing nomor 1 sing gawe jin nggih. Sing gawe jin dikeki ayat-ayat Al-Qur'an cara saiki nggih. Saiki ana mujarobat sing ayat Al-Qur'an terus sampai liyane. Sumpane sing jiplak kuwi lah gamane ngono. Nggih, terusan ana neh mujarobat sing gawe dukun nggih. Ya, engko sik nggih. Engko kelanjutane dadi siji iku. Jadi lamanuzia nggih nalikane den pundhut apa mulku kerajaan Nabi Sulaiman karo jin mau aukanat iki sing kedua. Aukanat utawa ana nggih sapa setan iku tastariku nggih ngrungu sapa setan asam ing pendengaran langit nggih. Wa tadummu lan nglumpulake sapa setan mau ilahi maring pendengaran langit mau akadiba ing pira-pira kedustaan. Dicampur kedustaan terus watul kihilan nibake sapa setan ilal kahanati maring juru bedhe yakni dukun. Jadi setan ini ono zaman Nabi Sulaiman juga ono setan sing nyuri penjerangan langit. Terusan pendengar langit mang dikelompokno, dicampuri dengan rumus-rumus setan ya. Yakni sing diarani kedustaan niku mau terus ditibakno ning gone dukun nggih. Tuhan fayudawinu nahu mongko nulis sapa dukun. Dukun nulis wahyu kanggone setan ditulis nggih. Ditulis menjadi rumus-rumus, menjadi nek cara saiki mungkin lak ramalan Jayabaya bareng ngono kan dhek kan wis bar ndelok ke langit. Nek sampeyan taun sakmene iki ana ngene kan ngono. Taun semene iku wis kok ndelok ke langit. Terus dibisikno dukun ditulis. Mulane kadang ana mempre nek presiden Indonesia iku apa? Ngurine no bareng ngono kae nggih to. Nggih, taun iki ana kan ramalan-ramalan ngoten niku. Noto negara misalnya kan ngono. Iku bisa jadi gebian sing dicuri ke langit tapi dicampuri sehingga kadang-kadang ono empere kebenaran, koyok bener. Koyok bener nek wis kejadian. Dan iku ono kitabe kan. Wonten to kitabe ramalan Jayabaya to, Pung. Nah, seperti itu nggih. Ono satira piningit dan lain sebagainya. Iku sebenarnya wahyu kanggone setan nggih, dikekno dukun terus ditulis. Dadi nek mujarab dipercaya wong nganti saiki anggere ono apa-apa dibuka. Lho, iku asline wahyu kanggone setan. Muga iku gak kanggone kitab Al-Qur'an. Nggih. Muga gak kanggone kitab Al-Qur'an. Kondinane gak kanggone setan ngoten lho nggih. Dadi ramalan-ramalan sing dipercaya wong Jawa iku rata-rata iku memang mujarobat sing wahyu kanggone setan sing ditulis dukun dadi kitab. Tuh, iku sing kedua nggih. Ya ditulis karo setan nggih dadi kitab nggih. Wa fasyalan kondang nggih. Apa dalika mengkono ilmu sing ditulis dukune mau nggih, kondang nggih. Jadi kondang terkenal nggih, wasya'alan apa iku kuncoro terkenal nggih. Apa anal jina sak temene jin iku ta'lamu weruh sapa jin al-ghaiba ing ilmu gaib. Terkenal nih jin roh ilmu gaib, jin yakni jin sing bisiki dukun ditulis mau akhirnya mujarobat memang terkenal. Ramalan-ramalane iku angger-angger tepak lah ngono tepak tenan ya tahun iki ngene ternyata tenan kan ngono. Akhirnya terkenal nek jin mengetahui sesuatu sing gaib kan ngoten. Padahal oleh nyolong ke langit.
Terus kemudian Fajama mongko ngumpulake sapa Sulaiman al-kutuba ing pira-pira kitab, dirampas kitab-kitab dukune dirampas karo Nabi Sulaiman. Ngoten critane nggih. Dirampas. Wa dafana lan mendem sapa Sulaiman ha ing kitab-kitab mau terus dipendem karo Nabi Sulaiman. Ya, ana pendemane ana sing gaweane jin, pendemane ana sing gaweane dukun. Sing mendem Nabi Sulaiman dhewe dipendem Nabi Sulaiman terusan bareng ngono falamma mata mongko nalikane meninggal sinten Sulaiman, Nabi Sulaiman ketika meninggal dalat mongko nuduhake sapa asyayati nu pira-pira setan alaiha ing atase kitab-kitab mau anasa ing menungso. Jadi didohno ning gone ngisore kursine Sulaiman iku ana kitabe. Setan iku nyamar wong ning satu riwayat nyamar wong ngendari wong. Ning satu riwayat dipeni wong dipeni kembar. Pokoke ning ngisor singgasanane Nabi Sulaiman ana kitabe. Ya kan ngono. Bareng wis do ngipi ngono nggih, dipethuki setan nyamar nggih. Fastakhrajuha mongko iki pada zaman niku, yakni Bani Israil iki nggih. Fastahrijuha, yakni wong Yahudi nggih. Fastahrijuha mongko nggih. Amrih ngetokake sapa nas, yakni wong Yahudi mau, bangsa Yahudi ha ing kitab-kitab mau. Fawujida mongko ditemonake fiha ing dalem kitab-kitab mau apa asihru ilmu sihir. Oh ternyata kitab sihir, ternyata mujarobat isine rumus-rumus nggih. Isine rumus-rumus. Nah ikilah sing diarani wong-wong Yahudi iku menjadikan kitab-kitab nabi mereka di belakang punggung. Mulane wong Jawa iki wong Islam lah atik dekne luwih ngutamakno, luwih percaya, luwih nggo pedoman mujarobat timbang karo Al-Qur'an be hadis. Dekne termasuk menjadikan Al-Qur'an di balik punggung ngono lho, Pak. Lah piye dekne sing maju sing dienggo mujarobate kok. Padahal Rasulullah SAW melarang ya banyak yang dilarang ya. Nah, apa itu diantarane apa melarang tatoyur, kan ono ilmu nih gundeng ilmu dukun. Termasuk hitung-hitungan dino ya. Nggih to? Ning hitung-hitungan dino kan nonton, hitung-hitungan dino. Mulane Nabi Muhammad la adwa nggih. Terus Nabi Muhammad, oh gak ono penyakit menular secara sendirinya. Wala tiarota gak ono tatoyur nggih. Wala sofaro gak ono bulan safar iku sial nggih. Nek cara ning Jawa sura apa neh iku nek ora oleh pindah omah bareng iku selo. Nggih neh. Iku diyakini karo wong Jawa kondi iku sumbere ilmu mujarobat ning Al-Qur'an gak ono ning hadis gak ono. Ning Al-Qur'an hadis bahkan ning hadis la sofaro gak ono bulan sial di bulan safar. Bahkan zaman Nabi ku enek sing ngarani gak boleh nikah di bulan Sawal. Tapi nek kene gak oleh nikah ning wulan Muharram yakni Suro. Sama, iku sumbere kon ndi? Kon mujarobat. Non? Kita mujarobat ning pasar wakeh. Di antarane iku karangan Imam Ghazali ketika Imam Ghazali apa iku belum mengenal hakikat karomah. Jadi memang ada karangan Imam Ghazali, tapi sebelum Imam Ghazali mengenal hakikat karomah, dikirone amal-amalan rumus-rumus huruf-huruf sing dirakit-rakit iku nek wis ngene dadi ngene dikirane Imam Ghazali dulu itu karomah. Imam Ghazali masih dalam pencarian pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, ternyata keliru. Dan di akhir setelah itu Imam Ghazali gak ngimani kuwi. Jadi Imam Ghazali wis gak ngimani, tapi pengikut saiki ngaruh iki mono karangan Imam Ghazali sik ngono ngoten lho. Nggih. Jadi Imam Ghazali belajar tentang ilmu huruf-huruf gitu. Huruf-huruf bareng dipelajari gitu. Ada itu. Nggih. Ning pasar-pasar akeh nek pengen ngerti. Nggih, dikongkon nulis ngene ana tulisannya Arab ngene, terus ning kono ana tulisan sing gak roh artine, terus iki dilempit kayak sorbantal ngono bareng. Dalam rangka mencari kebenaran. Yakni proses kehidupan, Pak. Kados kula misalnya biyen dadi wong biasa, misalnya NU juga biasa, terus akhirnya kepengen roh ilmu gaib, akhirnya belajar tenaga dalam kan ngoten niku. Terus belajar ilmu-ilmu terawangan dan lain sebagainya kan masih masa pencarian. Kan ngoten, masih masa pencarian, dikirane ikilah ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, ternyata tidak. Ternyata itu tipu daya setan seperti itu nggih, mujarobat. Ternyata itu sihir nggih. Di akhir kehidupannya Imam Ghazali gak ngakui itu. Tidak diakui oleh Imam Ghazali dan diterangkan oleh ahli-ahli tasawuf juga bahwa Imam Ghazali gak mengakui itu. Kan ngoten nggih. Nek ahli tasawuf sing murni asli kan gak pakai amalan seperti itu.
Ya, mereka memang benar-benar wiridan nggih tujuannya lillahi taala ngono tok, sing asli kan seperti itu nggih, yakni wong wirai ngono nggih. Wong wirai nggih. Nggih, nek sing asli iku ya cukup wiridan mendekati kepada Allah dengan amal-amal yang disunahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujuannya ikhlas lillahi taala golek ridhone Allah Subhanahu wa taala. Iku sing asli seperti itu. Nggih, sing asli seperti itu nggih. Jadi nek wis tujuannya beda iku yang datang beda nanti, yang datang istidraj nggih. Namine nggih. Wah, akhirnya apa mang? Akhirnya dibuka ternyata ono kitabe sihir. Faqalu mongko padha ngucap sapa masyarakat yakni wong Bani Israil. Innama angin pestine malakakum nggih ngratoni sapa Sulaiman kum ing sira kabeh biada klan iki ilmu sihir. Oh, ternyata Nabi Sulaiman nguasai kita dadi raja perkara ilmu sihir iki ngono. Padahal ilmu sihir iku dirampas karo Sulaiman maune saurunge kan wonten. Oh, ternyata ilmu sihir iki kan ngono. Lah iku lho hebate setan niku nek ape njrumus ngenteni Nabi Sulaiman mati dhisik. Nabi Sulaiman meninggal, wong-wong dibodoni karo setan. Fata'allamuhu mongko belajar sapa nas menungso warofadulan apa iku mbuang sapa nas kutuba ambiyae meng kitab-kitabe nabine nas, kitab-kitabe dibuak nggih. Yakni ora dienggo nggih. Isih diwaca kaya saiki Al-Qur'an diwaca, hadis diwaca, ana kajian Al-Qur'an, ana kajian hadis, tapi nek ape nikah golek dina buka mujarobat. Bukan ngono. Ki jajalan doe. Ngono kok jarene iman Al-Qur'an kan ngoten. Berarti kan iman ning gone kitab mujarobat ngono lho. Ku piye ngono lho. Ya ngono iku jenenge apa? Bukan Al-Qur'an iki gak langsung maksudnya dibuak iki ku mang dikek belakang punggung. Tapi ya isih diwaca, wong saiki kan isih maca Al-Qur'an, do wae. Tapi nek ana apa-apa mbukake kitab mujarobat golek mbah tukang ngitung dongke, ya kan ngono. Jarene nek wetone iki mbek wetone iki temok sakmene nek dijumlahno ngene, nek temoke jumlah sakmene nggarai hidupe bahagia, rezekine lancar. Nek temoke ngene, oh iki aja iki nggarai cepet mati kan ngono. Lho tapi wong Jawa wis diitung kabeh rata-rata secara umum ya ana sing cepet mati, ya ana sing pegatan kan ngono nyatane. Kan sama saja toh? Nggih toh. Lah apa diitung nek ngono carane? Nek kira-kira penak tenan ndang diitung kan? Men penak tenan nyatane sing diitung iku congkreh kabeh kan ngono nyatane. Padha wae. Kan ngono. Nah, usaha ya bismillahirrahmanirrahim iku mau usaha kok ngono. Nyatane ngono nggih. Bismillah sing penting secara agamane wis apik, ditakon-takon wong-wonge akhlake wis apik, ya wis pek mantu gak apa-apa ngono ae ora usah mbok takoki lairem dina apa, paing pon wage kliwon, jumlahe pira, ora usah. Iku malah garai ngimani dongke, ngimani ilmu mujarobat nih. Oh. Ya sekali liwat gunung pegat nyatane ya pegatan. Iku. Jadi ketika diteliti itu banyak yang tidak ya sebenarnya. Nah, nek aku ge indise nikah ora roh hitungan piro iso ora. Malah tak cepetno mundak selak diitung. Nah, yo nage nek wis nah yo wis cepet-cepet lah akhire moko proses rong. Nggih wonten niku sing disiasati nggih. Karena apa? Karena wis terlang kula kedah kanca niku critane disiasati karena wis kadung bocah wis seneng dina wis dadi ternyata kelairane diitung karo Mbah Dukun, oh gak cocok. Ora oleh. Wah sing nom-nom bingung kan? Iki biasane keluarga sijine gak patek percaya hitungan, sing keluarga kono percaya hitungan. Wis diakali, dia budal ning ngene petinggi njaluk surat tanda petinggi nek ternyata salah tanggal lahir. Iya salah digenti tanggal lahir sing apik, men diitung apik. Wah, digenti dibodoni, njaluk tanda tangan petinggi, njaluk stempel. Ternyata gebian kleru nyatete ngono. Akhirnya diolehno. Iya disiasati dibodoni. Nah piye nek timbang karo anu. Nah nek gak dibatalno tenan.
Mudhe fanatik pisan, luwih percaya kuwi timbang karo Al-Qur'an. Padahal mang apa? La adwa wala tiarota wala hamata wala sofaro wala na'a wala gula. Jadi ora apa iku la adwa, ora ana apa iku jenenge penyakit menular dengan sendirinya. La adwa wala tiarota tatoil wala hamata gak ana burung hantu. Nek cara Jawa burung hantu kan garinge ana burung hantu garing ngene garing kan ngoten niku nggih. Iku yo dipercaya iku biyen jane Arab wis ana. Wala sofaro bulan Safar bulan sial, gak ono bulan sial nggih. Wala naua gak ono tanda-tanda bintang. Nek ono bintang kemukus gare apa ono ngene. Iku kan ning kitab mujarabet iku. Nggih to? Nek ono lintang kemukus ngene arahe ning kene tanggal ngene akan terjadi ngene kan ngono. Iku ning mujarabet iku. Iku nek dipercaya dhek padha gak percaya hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhek berarti gak percaya Al-Qur'an, gak percaya hadis, dhek percaya kitab mujarabet. Ya wala naua nggih, wala gula nggih. Wala gula iku setan nggih. Gula setan penunggu misale iku wala gula nggih. Setan penunggu misale badannya nek liwat kono gareng ngene, nek liwat Gunung Pegat garai pegatan, tunggale ngono iku mau. Kedarun baca tidak diyakini. Ya wallahu taala alam, sing penting engko nang membaca atau mempelajari kan. Nggih. Terus nggih, kula nggih nate nggih. Atiaratu syirkun terus sahabat Nabi ku tiaroh iku syirik. Wa ma minna illa nggih. Dan tidaklah di antara kita juga bertatoyur. Sahabat dulu juga bertatoyur sama nggih. Walakinnallahu yudhibu bit tawakkul, tetapi Allah menghilangkan dengan tawakal. Sampean percaya itu boleh nih hanya sekedar percaya, tapi terus sampean bertawakal aja mbok lakoni. Kan ngoten. Mergo apa? Mosok gak percaya sih, misalnya sampean liwat ternyata ana wedenan tenan misalnya ning kono. Wis sampean dhewe diwantem gedebuk-gedebuk misalnya, mosok sampean gak percaya. Kan percaya. Cuma kita harus bertawakal kepada Allah Subhanahu liwat aja liwat kono lho, ndak diganggu. Misalnya liwat kono kudu ke amit mbah misalnya ngono. Nggih to? Liwat kono kudu amit mbah kok lak selamat misalnya ngono. Ki yo aja amit mbah meskipun ning kono ana setane lah. Dadi liwat kono yo iya a'udzu bikalimatil tammati min syarri ma khalaq liwat. Iku jenenge apa? Dihilangkan dengan tawakal. Tempat wis terkenal angker tenan lah ya. Sampean ketok dhewe misalnya setane ngetok dhewe ning kono lah. Sampean kan mestinya tetep percaya nek ana wong jan karuan nyoto ana. Cuma piye carane sing dimaksud gak iman? Sing dimaksud gak iman iki apa? Kita bertawakal kepada Allah rono gak amit mbah. Gak bertunduk ning gone kono. Ke rono ya bismillah. A'udzu bikalimatil tammati min syarri ma khalaq lewat wis aman. Iku termasuk ilmune para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane wa ma minna illa terus sahabat Nabi nggih. Kita juga apa itu terpengaruh dengan tatoyur tapi walakinnallaha yudhibu bit tawakkul. Allah menghilangkan dengan kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Wis gantung ning Allah gak wedi mbekan badanya ngoten nggih. Tapi nih meyakini kalau di situ ada. Karena kita takut kita menghindar dari lagi itu. Ya terserah jenengan, yang penting sampean ora amit. Heeh. Ya berarti kan itu kan masalah tauhid kita berarti wedi lah mbek ngono wae wis liwat. Kan ngene lho. Iya mengurangi tauhid saja. Berarti tauhid kita itu berkurang. Nek sampean tauhidnya kuat, sampean ngimani hadis Nabi, hadis yang dikongkon doa, a'udzu bikalimatil tammati min syarri ma khalaq, sampean ndonga iku dan yakin tidak akan diganggu, selesai. Iku tauhid sing kuat. Gitu. Ojo wedi kan ngono, ojo wedi. Wedi iku menunjukkan kelemahan. Mergo jarene para sahabat dulu apa nek ana setan itu sampean aja mlayu. Nek mlayu sak mbah digudak. Nek ana setan sampean perki, nek perki dhewe sing mlayu. Seperti itu nggih. Wedi karo wong Islam wedi setan nggih. Nggih. Kan. Tak terusne malih nggih. Tuh ndi mang ya. Innama malakakum bihada fatamana. Nggih, apa iku? Warafadu lan napa iku mbuang sapa nas mau kutub anbiyae ing kitab-kitabe nabine nas. Kala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala tabriyatan krana apa iku bersihake li Sulaiman maring Nabi Sulaiman nggih. Warodan lan nolak alal Yahudi ngatasé ucapane wong Yahudi fi qaulihim ing dalem ucapane wong Yahudi yani wong Yahudi ngarani Nabi Sulaiman tukang sihir.
Sehingga mulane wong Yahudi iku akeh tukang sihir iki pusate malah kok wong Yahudi. Mulane ning nggone film-film bocah-bocah kadek ngantek muni simsalabin abrakadabrak ngene. Iku kan wong Yahudi iku. Iku asline bismillah. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim ngono cara wong Islam. Jadi iku bismillah wong Yahudi iku. Mulane bocah cilik aja oleh muni simsalabin abrakadabrak aja oleh iku. Iku doane wong Yahudi, pesulap-pesulap Yahudi nggih. Ngono. Unduru nggih ning alana sira ila Muhammadin marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadkuru hale nutur sinten Kanjeng Nabi Sulaiman ing Sulaiman fil anbiya ing dalem golongane para nabi. Nabi Sulaiman bukan tukang sihir. Wa makana lan hale ora ana sapa Sulaiman iku illa sakhiron tukang sihir. Nabi Sulaiman bukanlah tukang sihir. Wa ma kafara lan ora kafir sapa Sulaiman gak kafir. Ai lam ya'mal. Tegese orang ngamal sapa Sulaiman asihra ing sihir. Orang ngamalno sihir. Mergo masyarakat mang bareng temok kitab ning ngisor sing gasane Nabi Sulaiman kitab sihir, kitab mujarobat ngirane. Nabi Sulaiman iku ngamalno mujarobat. Li'annahu krana sateme sihir iku kufrun kekufuran. Walakinna lan tetapi atau walakin bitasdidi wa tahfifi kena diwaca walakinna kena diwaca walakin ya. Asyayatina setan-setan iku kafaru kafir sapa setan yu'allimuna haling ngulang sapa setan anasa ing manusa asihra ing sihir. Setan-setan iku sing kafir mergo ngulang sihir. Terus sing ketiga, ilmu sihir sing ketiga, sing pertama sing gawe jin digawe rumusan dadi campur cara saiki nggih nek wong kene ngarane mungkin ilmu putih mergo ana Al-Qur'ane nggih. Terus ana nama-nama yang lainnya. Yang kedua gaweane setan jin dhewe semacam ilmu dongke hitung-hitungan itu gak ana Al-Qur'ane iku. Nggih, hitung-hitungan dina perjodohan itu kan wis gaweane dukun dhewe nggih sangka ilham kanggo setan. Terus yang ketiga jenis mujarobat yang ketiga jenis ilmu sihir yang ketiga itu apa iku sing diajarno Allah langsung melewati malaikat nggih sebagai ujian. Wa yu'allimunahum wa ma unzila yakni wa yu'allimunahum ngajarno sapa setan hum ing nas ma unzila alal malaikani ma ing ilmu sihir unzila kang den turunake apa ma alal malaikani ing atase malaikat loro nggih ai ulhimahu tegese nggih den paring ilham sapa malaikat loro hu ing ilmu sihir minas sihri bayane sanging sihir wa quri'a bi kasri lami al kainain nggih bi babila ing dalem negeri Babil yakni Babilonia nggih. Jadi turune ning gone negeri Babilonia nggih, Harut mek Marut iku. Yaiku rupane baladun fi sawadil Irak nggih. Negeri atau desa sing ning gone tengahe Irak, Babilonia. Terkenal Babilonia ini. Yaiku rupane Harut wa Marut. Harut Marut iku malaikat sing diturunno Allah dikei ilmu sihir kon ngajarno menungso sebagai ujian. Iku badalun au atfun atu bayanin lil malakaini kedue malaikat loro yakni yo Harut Marut yo malaikat loro iku ngono maksude nggih badal nggih. Qala Ibnu Abbas kala ngendika sinten Ibnu Abbas huma utawi malakaini iku sakhirene tukang sihir loro. Karena kang ana sapa tukang sihir loro iku yo alimani mulang sapa tukang sihir loro sapa malaikat loro asihra ing sihir. Dadi nek cara Ibnu Abbas iku tukang sihir loro gak malaikat loro. Tapi yo gak keliru. Mergo apa? Mergo malaikat loro iki mau diturunno Allah nyamar dadi wong, nggih. Nyamar dadi wong. Mulane nek menurut riwayat dua orang ahli sihir karena malaikatnya nyamar dadi wong. Kaya malaikat Jibril iku lho, malaikat Jibril ketika apa kok hadis Jibril itu kan nyamar dadi wong kan ning kono itola'a rajulun. Kan ngono gak kok apa itola'a Jibrilun ndak, itola'a rajulun sadidu bayadi thiyabi, sadidu sawadi sya'ri iku lho. Nah, iku karena dikatakan Ibnu Abbas dua orang laki-laki ahli sihir dikarenakan memang nyamar dadi wong. Asline malaikat didono ning gone bumi karo Allah dikon nyamar dadi wong terus ngulang ilmu sihir ngoten. Dadi gak kontradiksi nggih. Wakilalan den ketika malakani yaiku malaikat loro unzila kang den turunake li ta'limi supaya apa iku supaya ngajar nggih. Sapa malaikat loro mau ing sihir nggih. Ibtilaan krana apa iku
coba nggih, krana coba ibtila bala nggih, krana ujian minallahi sang Allah linasi kanggo menungso. Allah sengaja menurunkan lewat malaikat. Wa ma yu'allimani lan ora ngajarno sapa malaikat loro mau min ahadin sing wong siji hatta yakula sehingga ngucap sapa loro mau lahu maring ahad. Jadi gak ngulangno kecuali ngucap sik nggih. Nushan krana nuturi dituturi sik nek ana wong ape belajar dituturi sik. Dadi wong tukang sihir loro mang sing samarane kok malaikat mau ndemokno ilmu sihir nggih. Ayo didohno ilmu sihir terus akhire apa sing ape belajar dinasihati sik nggih. Innama nahnu fitnatun innama misne nahnu utawi kita iku fitnatun fitnah. Aku iki ujian kanggone Allah Subhanahu wa taala nggih. Baliyatun minallahi linnasi nggih, yakni coba nggih bilahi saking Allah kanggo menungso liyam tahinahum supaya nguji nggih sinten Allah hum ing menungso bitalimihi kelawan mulangno ilmu sihir. Jadi Allah ngujine menungso. Wong yang senengane sing sesuatu sing nang gage kaya kun fayakun ngono iku lho modele kan ngono. Nek ilmu sihir kaya ilmu kanuragan rata-rata kun fayakun. Wong dikono langsung mandeg tenan ngono iku. Ya, senengane lek sing ngono ku nek dikek ilmu ngono ku senenge ra kapal padahal Nabi Muhammad gak tau ngajarno ngono ku. Ya ngono. Lah iku ilmu kondi lah ngono. Sing jelas sumbernya bukan dari Islam. Dari Islam gak mungkin. Lah iku berarti ikulah termasuk sihir sing diturunno mungkin hal-hal yang seperti itu. Sehingga apa sesuatu langsung terjadi nyata kan. Langsung dhek lagi ngrapal sesuatu wong malah gedeng mbek bojone kan ngono misalnya. Nah, sesuatu sing langsung nyata cepet senengane wong lak ngono kuwi. Faman mongko utawi sapane wong iku ta'allama nggih. Faman mongko utawi sapane wong ta'allama kang belajar sapa man hu ing sihir. Kafaro mongko kafir sapa man sing belajar kafir. Faman utawi sapane wong iku taro kalamun ninggal sapa man hu ing sihir. Fa mongko utawi man iku mukminun mukmin dinasihati. Iki mono ujian kanggone Allah sing gelem belajar kafir, sing gak gelem belajar mukmin. Nek jarene wong-wong sing wong awam sing wong imane gak kuat ngono iku wala puloh-puloh sing penting saiki penak. Somben neraka lho, neraka urusan somben. Iku ora rata-rata kan ngoten nih. Wong-wong sing mek pesugihan lah ngono. Dene iki manasine, awas lho somben niku ning akhirate nyorok. Alah urusan somben akhirat ngono kan. Gitu, aslinya dia iman. Aslinya iman dia enek resikone kuwi, iman. Percaya dia enek resikone, tapi rata-rata mereka jajal ya wong sing wis mek-mek ngono iku. Terus sing di ilmu sihir mbok takoki, percaya mereka. Nek ngono iku dosa, nek ngono iku gak oleh wong dhek carane wae ana sing ngideki Al-Qur'an bareng. Cuma dhek kan wis karuane somben sing penting saiki sakti kan ngono. Puloh. Ayo mok kon ben ketoke tok. Fala takfur mongko aja kufur sapa sira kabeh bita'allumihi kelawan belajar sihir. Fa in aba mongko lamun mbangkang sapa ahad meksa illa ta'alluma kejaba belajar sihir alama mongko ngajarno sapa malaikat loro hu ing sihir. Nek sing wis mbangkang wis gak pokoke aku belajar kafir-kafir apa pulah-pulah somben karuane. Nah iku diajari lagian. Diajari. Nah diajari mongko ujian iki. Fa ta'allamuna mongko belajar sapa nas minhuma saking karone malaikat loro mau ma ing sesuatu ing sihir yufarriquna kang misahake sapa nas bihi kelan ma bainal mar'i ing dalem antarane seseorang wa zuji lan bojone belajari sesuatu sing iso misahno suami istri bian yoba gitu kelawan yen to apa iku mbentukake apa sihir mau kulan ing saben-saben suwiji ilal akhir maling liyane sihire mau ndadekno wong liya misale wong benci ambek liyane wa mahum lan ora ana utawi tukang sihir ai saharat tegese pira-pira tukang sihir iku bidorina nggih iso gawe madharat sapa tukang sihir bi kelawan sihir. Jadi tidaklah tukang sihir itu sebenarnya bisa memberi madharat min ahadin terhadap seseorang illa biidznillah kejaba kelawan izine Allah Subhanahu wa taala. Mulane awak dhewe ora oleh wedi mbek tentang wong sihir. Mergo apa? Dhek iso nembus ning gone wong iso mbayane diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Allah wis ngekeki penangkale sihir. Sampeyan wis nganggo penangkale sihir gak ngarah diizinkan oleh Allah. Mergo Allah ngekeki surat Al-Ikhlas, An-Nas, Al-Falaq. Baca itu termasuk tolak sihir kan ngono wis dikeki karo Allah. Nah sing dikendaki mah mungkin pas gak poco kuwi kan ngono. Gak berlindung ning Allah akhire
kena. Tauhidnya lemah akhirnya kena. Tauhid lemah iki apa lemah tauhid, lemah iman itu karena dosa nggih. Mulane wong nek kena sihir kemungkinan karena banyak dosa sehingga dosa inilah yang menjadi perantara setan bisa masuk ngoten. Jadi wong mukmin kena sihir ya bisa-bisa saja. Nggih. Nek wong mukmin kaya kita misalnya kena sihir itu sebagai ujian memang untuk penebus dosa nggih. Mungkin dosa kita banyak ya. Tapi nek Nabi Muhammad kena sihir bukan karena dosa, karena ujian itu ketika diberikan kepada Nabi itu untuk menaikkan derajat. Nabi Muhammad kan pernah kena sihir juga. Naikkan derajat termasuk musibah Nabi Muhammad makan sempol sing ana racune iku sehingga Rasulullah sampai meninggal karena panasnya racun itu di akhir hidup Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku apa? Menaikkan derajat. Nek iku nek kula sing ningali nggih. Mergo kula kiyambak niku riyen saged. Nek kula sing ningali dekne ngarani wong liya iku wah ana jine kowe diawori jin. Asline wong emang iso muni kowe yo iku ngguriem ngono asline. Cuma jine dia lebih hebat dari jine niku. Ngoten mawon. Nggih. Lah maka iku Nek kula analisa kula sepintas niku dia sebenarnya juga punya ilmu jin. Nek kula sepintas. Karena apa? Karena ulama-ulama dahulu tidak seperti itu. Ulama-ulama dahulu itu jin takut dengan ulama tersebut dan ulama tersebut tidak selalu diketok izin terus. Nggih. Nggih. Nah, nek masalah itu banyak sekali semua dukun seperti itu, Pak. Bahkan kiai-kiai yang dulu terbongkar kiai dukun niki mboten kiai secara umum nggih atau ustadz dukun lah nek moh kiai nggih. Iku dulu terbongkar dia itu pakai jubah dan punya santri banyak nggih. Terbongkarnya ketika dia meninggal. Dia ini juga seolah-olah mengandalkan Allah, hanya Allah saja hebat, berdoa hanya untuk Allah saja. Nggih. Tapi ketika terbongkar ketika dia meninggal ternyata dia punya wasiat jangan sampai membuka ini satu kamar mandi, satu WC ini jangan sampai dibuka. Dan keluarganya sampai istrinya nggak pernah roh isine WC niku wau. Itu seorang tokoh ulama niku. Nek njaba ya Allah ngoten. Nggih. Ternyata ketika anaknya pulang dari luar negeri iku gak terima iku gak dibuka, harus dibuka ada apa di dalam. Ternyata ketika dibuka ternyata ana WC-ne ana Al-Qur'an ditaleni koyo sandal, Pak. Khusus pribadi nggone wong sing juban niku wau. Ning jaba tampake hanya Allah saja, ning kono itek-itek Al-Qur'an. Ini lebih parah, wonten ngoten niku. Jadi kita jangan hanya seperti itu karena apa? Karena yang ditampakkan itu dia melihat yang gaib terus-menerus dan bisa melihat semua yang gaib. Nggih mboten? Sing jenengan nggo wau nggih. Kula mboten nyebut nama nggih. Sing ndo mau angger ana wong teko langsung dituduh oh iku ana setane kan ngoten nggih. Dia tahu terus kan? Ya inilah yang dinamakan apa? Nek karomah itu enggak terus-menerus, Pak. Ketika dibutuhkan, ketika terpaksa dan hanya itu saja. Iku karomah. Tapi nek iso terus-menerus angger ana sing teko kono meneh disyuting terus, bisa didemokan kan berarti ilmunya. Karena karomah enggak bisa didemokan, Pak. Nggih. Ya setiap saat nek dibutuhkan diketokno Allah itu saja. Tapi iki kan ndak didemokno disyuting kan. Wah, ana setane ku ning nggone balik punggungmu. Oh, kowe ge biyen turunan kan ngoten nggih. Nah, itu berarti dia itu juga punya ilmu yang sama. Yang menanyakan juga punya kodam ya, punya untuk mengimbangi. Nggih. Nah, gitu. Nah, gitu nggih. Nggih, ngoten nggih. Ngertos maksud kula nggih. Ndak nek ulama gebiyen gak ngono. Imam Ahmad tuh ana wong kesurupan wae dhek gak ngarah ndelok iki kesurupan ndak kadang-kadang mokor iki lho sandalku gawa ngono. Dohno nek aku sik ning kene kan ngono. Nah, sandal Imam Ahmad digawa, roh wonge nggo sandal Imam Ahmad langsung mlayu, setane wedi. Ora wedi sandal kuwi, wedi oh ternyata ada Imam Ahmad. Imam Ahmad ngantek teko piye? Oh gak kok sandal iku jimat ngono mboten. Ngoten ngono lho. Maka apa ketika Imam Ahmad meninggal sandalnya gak tahu dienggo medekno jin. Nggih. Ngono. Iku kan wong salah paham ngene lho.
Jadi gak tahu kan dienggo medekno jin. Ngoten nggih. Nggih, sampun-sampun mawon pun kedalon mungkin nggih. Wallahu taala alam nggih. Semoga kajian seperti ini nggih bisa membuat kita kita sadar nggih bahwasanya ternyata kita itu nggih di masyarakat itu ternyata lebih nggih. Ternyata lebih apa? Lebih masyarakat secara umum nggih lebih mengimani kitab mujarobat daripada Al-Quran dan hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu menunjukkan bahwasanya masyarakat kita secara umum meskipun agamanya Islam, mereka menaruh kitab Al-Quran dan hadis-hadis Nabi Muhammad di belakang punggung. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.